Bratayuda Jaya Binangun. Satria Pandawa, Satria
Thank you.
cilangan sira sang nata prabu Duryodana sangga padhet songo jroning tengah wengi bingung pilunglungan tebak jojo kantaran paung Kanjeng Rama Prabu Salya nuwun wonten dhawuh timbalan anak Prabu dinten niki wonten tengahing wengi niki kula niki badhe ngrasani kalian bapa panembahan Begawan Durna piyambake saguh kalian kula eng songo bro ini kopi ini gombre ini Begawan Durna kala wingi bidal saking madyaning pesanggeran Kurawa Mandalayuda sumungah sesongaran langap-langap cangkeme ababe mambu biacin saguh arep ngerangkit gajah arep mati ini gajah jebulane sing mati tikus liripun kados pun di anak Prabu saguh bare mati ini pun todiu gede-gede ini badhe bondo pun todiu dipun beto wonten abian taraning sud nyatane sing mati mung api manyu Pendito Durna, Pendito Gombal, Senopati Bajingan, pengkhianat tumraping Praja Ngastina. Jumun tap lir kena tap duko yaya sinipi Cocok bang mawi ngawi ingo Pengecut Arep mati ini pun to dewa malah sing mati Abimanyu Malah ngorbanaken anak kulolos mono mondro gumoro Pramilo ingkang menika bobo Dinten menika kula nyuwun tambahing pangestu Kakang Adipati Karna Paman Sengkuni Arta Marma nuwun wonten dhawuh senajan tengah wengi aku arep nabrak tak tatradang pesanggrahane para Pandhawa tak babadi dhewe ora usah datang kliyane Jumali teko palupi Narpati nganggo Basukarno Tunggil ayah lain ibu Paman Sengkuni aja ngantuk wae kowe paman Dupe wis arep antep arep entuk ganti sing luwih enom lha cenges-cenges
Nyen mangapunten ingkang kathah, mikmu ki diadepen ngono lho. Yayi Prabu, kula nuwun wonten dhawuh timbalan. Dinten menika paduka menika mboten usah nyinan jata liring dumuk bathuk. Kenging menapa paduka percaya kalian pendhita Durna ingkang pikirane miyar miur mencla mencle watake kaya londe. Pendhita Durna menika sanes tunggal darah mboten ngertos dumateng sejarah. Kenging menapa paduka mboten kagih mbiwado dumateng ingkang raka Puradipati Karna. Wela dalan. Dening Astina Mangga Prabu Duryudana. Alonangan dikodok yai hari ning sun pandu lu ninggi kakang adipati dinten mangke paduka kulawi sudo jemeleng dados senopati senajan namung senopati amping-amping yang pendhita Durna dalu niki paduka ketah maju wonten ing paperangan salah setunggal pendowo ketah panjenengan cangking dasih lho mangkirin nggih. Katri sang kapirangu suwane dandani aja suwan brengsek kang den tundu tak tetep ya nipil dandani ger kula Kanjeng Rama Bratayuda Jaya Binangun niku senes perang ampi awur-awur senes perang ampi awur-awur tegesipun perang ingkang mawa pranatan perang awan bengi ngaso tiyang ingkang lanyo-lanyo mboten mawi pranatan menika derajate kaya kewan kula mboten peduli sampun dipun pidhangetaken ujaring tiyang ingkang mboten bela-bela nanging badhe malang grogoti saking lebet Karno Karno nang di panggonan kuwi mesti cengkerah karo aku rumangsamu aku ning kene iki diseseneng karo wong kene apa aku iki ngerti tatanan yang set diajingan kowe mantuku perkara kowe ora ngunjung marang aku ora apa-apa ni cak-cakanmu kaya kewan rumangkang duh rumangsamu betah aku nunggoni kowe yang nganti kowe maju paperangan ane wanci wengi iki salyo lunga saka kene kangge gelare kaya sa menapa
lengkap ingkang raka kemawon. Kurawa jeng nganti teles getih wonten gerakan dalu menika. Kula nyuwun paduka kethah jumangga ingkang saestu. Mangke injang badhe kula sekseni gendera kemenangan badhe kula cepeng dening Duryudana. Kula nyuwun pamit. Paman Pati Sekuli ayo amping-amping ana Pak majuku paperangan. Suwi kula dherekaken nang ati pati. Bayi wisian gulingan limo Narendra Pagralun Lembusa lan kowe patihe Lembusana. Kula nuwun wonten dhawuh tinimbalan Gusti kula sesembahan kula paduka Sang Adipati Karna. Kula wonten dhawuh Sang Adipati Karna. Kula ngaturaken matur nuwun kula dipun wedalaken saking pakunjaran. Menawi dinten mangke paduka badhe ngethok gulu kula, kula samataken lakar ingkang nindakaken menika paduka Sang Adipati Karna. Lembusa wonten dawuh.
ora jeneng Angambali marang lakon kang wis kawuntat. Kowe mbiyen jajah negara Ngastina tak kalahke dening aku, tak lumpuhke tenagamu. Nggih. Kowe tak kongkon nungkul karo Prabu Duryudana kok kowe ora gelem apa alasanmu? Kula niki wani nek kali Prabu Duryudana. Perang tanding kula wani, perang lawaran kula wani, tangan kosong kula wani, ngangge senjata kula wani. Nek kali Prabu Duryudana tirah wani, nek kali sampean kula mboten wani tunduk. Dino iki kowe tak bebasake. Nggih, matur nuwun, kula wonten pakunjaran malah keleresan. Kula tetapa kula ngagengaken ilmu aji kawijayan. Oh ngono. Nggih. Iki wanci wengi. Iki Bratayuda. Bratayuda niku napa? Ora sak kowe ngerti. Kae sawangen ana pesanggeran. Ingkang lampune ijo sambrilir. Kae pesanggrahan ing para Pandhawa. Petoken kadik dayamu dina iki kasekten mutokno. Ajian kula mboten wonten sanes namung kajawi ajian Banteng Sewu. Tokno kewan-kewan kae, yen perlu nganggo obor obongen pesanggrahan ing Pandhawa. Nyuwun pamit sinuwun.
Kyai Werkudara. Sorote pandam sumulo madangi jero pasarean remurmu kalengan ngarangan sang jat manah engkung loro wah jeli tengresna kakangku napa wengi-wengi padha bengok ana serangan saka ndi Ngestina mesti labele tetep Ngestina ning mburi iki kae Narendra Pagralun rereane Yayi Adipati Karna. Wah, Karna. Bratayuda ki perang gitu perang ampe awur-awur ana peranatan. Lah nek semboyane kono perang sing penting menang arep apa? Timbangane konyol. Aja ditabrak dudu musuhmu. Eman-eman kelungguhanmu. Ya. Kuwi siswaning Bathara Bayu. Kiringen mega ingkang mendiung kuwi sapune nganggo angin dadi no udan sirepen geni kae. Siap. Okay.
Gadut kocok. Juang Haruno katinane anggoro rapuh kocotinan mabakar kosuto tak kapiro kresno arto maneger muci saktiniro kanging ucaran wangwan Anggara cita kone Mas Bopoe man anakku nggeri Gatotkaca Kawula nuwun wonten dhawuh timbalan Pangapuranen wakmu Si ora lagi tetopo tak gugah koning mega Malang Mokal mlawi mboten wonten kawigatosan ingkang magepokan dhumateng awak kula peti kula katur dusang Hyang Bathara Wisnu Yaya Adipati Karna ampe awur-awur kegugah nggone Kedhurung. Parentahe Yai Prabu Duryudana minglar saka pranatan Bratayuda Jaya Binangun. Bengi iki ngetoke senopati malah nyeblake obor ngobong Pakuwon Pandhawa Mandalayuda. Mokal anggenipun padukaning dangu dumateng kula pun Gatotkaca titah ingkang kados sampah niki. Paperangan wonten ing dalu niki boten sanes namung kajawi kula mangke ingkang badhe tanggel jawab perkawisipun Adipati Karna. Aduh, Kyai. Oh.
sira wis mbuka pamatik sesandi. Tatanan rasamu nggih. Punwa titip wutuwe Pandhawa. Kula estuaken dawuh Paduka Sang Hyang Bathara Wisnu. Malah wis saking parentah Paduka. Kula nyuwun titip jiwangga niki. Supados benjang kepanggih wonten ing lawanging swarga, wa Prabu. Obul dongamu nggih. Ruting saking kudha sang kuru kula jamu dosa sang sri paman pati Prabu Kesa kula nuwun wonten dawuh tinimbalan anak Prabu paman tumenggung Praja Gundala mu wonten dawuh tinimbalan Gusti miwa Paduka Paman Brojo Pantolo pun wonten dawuh timbalan dinten iki ampiak awrawuh sang Adipati Karna ngedali paprangan wonten Wanci Dalu Paduka kula aturi mumbul wonten ngantariksa den sandangan Paduka kutang anta kusuma kang cape Basunanda tegese gambare srengenge ngedalaken cahya ingkang ngeguwung minangka ngobori kula bading lamus bangkene tiang-tiang pagralun paman aku njaluk tambahing pangestu ngantos pinanggi wonten lawanging swarga Gus Thank you.
Tandang krayang gum digoro kowe wae kang mripate lan matamu kaya candramawa sapa kowe patih brojo keso kesete prabu kadut kocong kowe sapa aku lembu sono lan dalah sapi sing raine asu ya kowe sono kowe asu kowe apa aku ingkang keting tang mujur ngalor Barata Yudha Jaya Binangun Barata Yudha ndasmu amoh kowe ngerti apa ora kowe aturan Barata Yudha kuwi perang tandingi awan iki bengi asu maju dapet nyamuk ae woi sang brojo keso dening singate sang lembu sono
kapotol wantun dasi sang lembu sono mati sampyuk. Oh. Yo maju maju ayo royok royok maju ayo. Raden Gatotkaca mulat prajurit Maewewu ingkang awujud singat tegesikan mawa sungu sigra ngatrapaken ajian Braja Denta Braja Musti sakala Gatotkaca Sewu. Thank you.
Wonten apa? Katut kaca sewu. Wadya balanipun Kakang Dipati Karna pripun? Nggih. Wadya balane Kakang Adipati Karna pripun? Napane? Budhek. Dinten iki kula mboten ngerti. Wengine wis saya ngerangsek. Gatotkaca dadi sewu. Kakang Dipati Karna pundi? Menika siwek ngatur parusan tak cedhane kowe. Yayi Prabu nyedhaki dumateng kula. Kakang Adipati Karna, swasana menika darurat. Darurat ingkang pundi? Gatotkaca dados sewu. Kula ngertos ketimbang paduka. Kakang Adipati Karna kedah ngedalaken pusaka Kunto Dewasa. Mboten sakit. Mboten saged, Yayi. Singgo gawe ora iso piye? Lho. Mangke rumiyin to. Paduka menika kados pundi? Perang Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun Kurawa kalian para Pandhawa. Kula ngertos. Lho, menawi paduka ngertos kenging menapa paduka marentah kula supados ginakaken pusaka Kunto Dewasa. Kulo kandhani karo sampean. Sampean iki diasar karo wong tuwa mon wali, kali mertua wali. Kali kulo sampean ajeng wali lho pripun? Dinten iki ingkang kulo petaken Gatotkaca kudu mati. Sampean ingkang saged mati ni Gatotkaca. Mangga riyen. Pusaka Kunto Dewasa menika benjang badhe kulo angge tatkalanipun Senopati Pandhawa menika dipun cepeng kalian Rayi kula pun Harjuna. Kunto Dewasa menika kangge mejahi Yayi Harjuna. Nek mung Gatotkaca niku mung anak Pandhawa ora kondang. Menawi ingkang mati Harjuna menika ateges paduka badhe mimpang sabab para Pandhawa menika ndok sapetarangan. Siji mati mesti kabeh melu mati. Pramila paripaksa kula duwa. Kula mboten sanggup mejahi Gatotkaca ngangge pusaka Kunto Dewasa. Sebab pusaka Kunto Dewasa menika badhe kangge mejahi Janaka. Pripun? Langap-langap ucap sampean. Komando panglima strategi militer niku Duryudana. Sampeyan iku yen diperintah kalian panglima kudu tunduk.
sampean. Sampean kondo go matine Arjuna. Go matine Gatot Kaca mau mboten jedhak. Ndadak nyebut-nyebut Arjuna. Duh, parat sampean. Capek deh. Yai Prabu Duryudana panjenengan iki ratu goblok tenanan. Paman Sunguni lawanen dawuh. Babagan ingkang sampun kula rancang pinten-pinten taun. Bratayuda Jaya Binangun menika namung tandinging Dipati Karna kalian Pangeran Arjuna. Dinten iki kula sampun dipun sempali jalu kula. Besok yen ana kedadian tiba kosok balen dudu salah kula Paman Sengkuni. Thank you.
mati. Le kata-kata le kaca paman kala bendana kula pasrah pejah gesang dumateng paduka paman kula nate mejahi jengandika samangke pinanggih kalian jengandika menapa ingkang dados dawuh paduka kula badhe hanut paman le gaduh kaca le jalma manungsa kene wis duwe utang kudu nyaur sing paling angel iki kedaden kang kaya ngene iki le kowe duwe kesalahan karo wong-wonge wis mati carane njaluk pangapura kuwi kangelan yen tujune ana Kanjeng Nabi ingkang nata lan napaki pangapuran iku bisa nganggo cara nganggo sedekah lan marani ahline beda karo kowe lho tole ora ana bedane apa to sababe dene ora ono bedane kowe wis duwe utang aku motangake kowe mateni aku lah pusaka Kuntadrawasa iki ora kuwowo ora nyandak marang ibranmu ingkang ngungkuli lapisan ozon daerah hampa udara iki ora bakal bisa ngluncurake panah iki yen nganti kowe kesuwen ora bareng lawan pun paman uripmu kaya dene pinanggang aning genining yomane kula seblakno dadamu nggih tak sarungke pusaka iki banjur bareng kelawan pun paman sowan marang tebet suci kulub inggih paman ngestaken dawuh ayo tata-tata lair lan batin nggih
bumi kondang kanjeng, langit kelap-kelapatan. Kakang Brojo Dento, opo yai Brojo Musti. Kadut koco temang sanganing sawangan. Daerah ingkang ora ana angin ayo dibekem. Dianjuk noaning pantolo karepe dikubur toto caraning agama suci. Ora trimo rasane atiku kae dipati karno ayo dibruki saka dhuwur ben modar sambyo. Dari katu kocok kubuk-kubuk gila orang uncat bebayanya weah weah Ojo mati kelan pati sekepu mulo Indra Brahma ya mati-mati dawa pangan diga pigulun dawa pangan diga dawa pangan diga pigulun murgake kancane kelawan ulun dedekana madyaning kalah candra di muka tak sedore jeben tetuka tumuli dibumbone srana jimat-jimat ting para dewa supaya ke bocah mengko dewasane sakti kasaktene ngungkuli kala prasana ngerti Indra Brahma ya mati-mati nengi ngestaken dawuh nengi ngestaken dawuh sandika ngestaken dawuh ayo diwiti njujuk nang madani kalah candra di muka
Kocap kacerita nalika semono jeben tetuko kajit doro pemering kalah condro dimuka kasiram motir to gege pungkasane jeben tetuko diwoso dadaan mijil soko kalah condro dimuka mencorong candrane kuyuk koto kakaning kocok.